cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Alhamdulillah, dadi tandone mantap, parine lemu-lemu. Tandone anyar ki, Bos. Iya, anyar tak gawe karo Dario rene. Tapi wong Dario percaya keplek. Tak tinggal. Kowe nang dimeteri yo. Ora diketoki. Padakno. Lah dilala meterane diketoki, tak keplek kok. Murat marit meterane. Oh alah lah. Yo aku. Akhirat dandane ya loro dadi. Ngene dulur, iki setemene iki tandon iki sumure gandengan. Nah, sedulur tani nek pengen gawe sumbere ora pate gede supaya nyukupi iku sumure digandeng ditempuk dadi siji no kene. Jadi sumure siji nang kono kae sekitare ya sekitar 30 meter karo sing kuwi sekitar hanya 12 meter itu ditepuk. Jadi sak dem dadi rong dem. Lah nek nggonku iki tak tempuk 1,5 karo sak dem dadi metune 2,5. Alhamdulillah lancar dulur. Dadi wong ikhtiar yang ngono dulur nek sumber cilik dadi ya di gandeng. Berusaha dulur, alhamdulillah. Otak-atik gathuk alhamdulillah. Kersane Allah diparingi. Tilik-tilik, Bos. Ya wis. Ping 3 Rabu wis. Lawemu dan alhamdulillah. Nah iya winginane yang ngongkon Dario kuwi. Wis yo iki lho. Rabu wis tak ulet to. Buake ngono. Dibuak ngono. Lah iya lah ngono ya sedebawak morak marik nang galeng-galeng. Oh dah keplek aku. Maksudnya dibuak kaya dirabuke to ya. Aduh payah. Dario. Nuruti perintahnya to, Bos. Perintahnya diguwaki bener to. Dah plek kowe. Dadi dibuak dienggo ngrabuk. Insyaallah. Ya. Lah dengi pakane Dario kok rene ngukuri tanam ki pit gawe apa, Bos? Lah kuwi sak pake sak anake padha kepleke. Ih. Dario sak pakane. Mosok wong tak kon ngulet rabuk. Ayo wis roh ukurane dhewe to. Wis bos. Lah wong semangat tanah sing diukuri lho. Maksudnya kan ya rabuk nek ngukur antarane siji mbek siji rabuke iku ngurete wis roh ukurane, carane ngrabuk roh ukurane. Kok mangat tanah sing diukur. Wong pak mbek anake wis padha kepleke nek cahku iki wis ngel-angel cahku iki. Ngono nek kandhani jere. Yo kuwatir, Bos. Aku iki ngono koncone kae. Koncone jenderal kae. Alah halo.
Mu aku iki kalah bejo ngono ae, Bos. Ngono ni. Lah wong kon ngulet rabuk bloke wis roh ukurane ya mangat sing diukuri galenge. Oh, alah, alah. Yo, Pak Dario. Nah, kae aning tangga icir lombok ya. Delok oke to ra. Denane aku ya bar delok ngono iki ya, Pak Dario. Ya tak parane deloke ketoke ana wonge. Lah iya, lombok apik ngene. Lah winginane lho ngene lho. Pak Dario ya ngono. Lah tak ndol lombok apik ngene. Lah aku ya dibantah ngono iki jarene. Bos, bos, kacilikanku lombok ya ngono kuwi apike piye? Lah kakekane iki cah ngono. Lah iya, eneng sing model ngene. Pak Dario dekne tak kandhani. Gering ya Pak Dario. Alah gampang bos lan celuk bidan to mantri ngono. Lah koplak koplak. Wong urusane taneman kok beda-beda. Ya wis ora mudeng pokoke. Lah urusan penyakit tak urusane dokter ngono. Arepem yo Pak Dario wis ngono. Rasa bocah wis bingung wong malah. Bar nyemprot ketoke. Nggih, Pak. Lah lombok ketendang puter iki. Apik nih kok. Apik piye saiki lho bibite mare bedelan dhewe. Jajal bedel dhewe ora gadek. Nyemprote pirang dina pisan niki? 3 hari sekali, Pak. Oh. Nah, to ngene. Nah kok ana sing model ngene mengkeret niki kenapa no? Kuwi kesedang trip to, Pak, asine iki. Oh, penyakit yo ngono ya. Iya, penyakit. Kuwi kan ra iso modot sing model ngono kuwi. Tak sinau lho menawa icir. Nah, iki ya lagi uji coba bisa niki kok. Lagek pisan iki ya. Iya, iya lagi bisa niki. Mantap. Sok ini tapi ya beta kurang dhuwur, Pak, asine bendengane. Sakmene iki kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Padahal sakmene dhuwure ya. Iya. Tambah dhuwur dhek kan tambah lemu. Dhek apa ra iki lemahe ngerokos. Lan biasanya kan tilet bako dekne ya. Iya ta iki tipet bako tak unggah saithik ngono tok. Nah, ya wis ayo udah mulai no. Ya ya ayo wis dalu kok. Dalu. Matur suwun.